Babul hiwalati wa domani utaiki kubab yang dalam nyatakan hiwala ngeligerakan utang wa domani lanempuhi ngeligerakan utang ku ngalihakan utang si jawal dua utang misalnya si Ripal kira misalnya 10 ribu ya ta si Ripalnya dua utang nih si Ridwan kok apa ada utang ngelor-lor nah, kok ya jare si Ripal jawal wis utang kita metagian be kasih kakak si Ridwan kah mohon karena ngeligerakan utang walaupun tanpa si izin si Ridwan orang jadi masalah iku mah oh ya orang kudu nunjuk izin si Ridwan nih iku mah ya jadi jawal iku no iku Ridwan sira ada utang si iki nih si Ripal Ripal ada utang nih kita oh ya utangnya harus dialihkan nih sira oh sira bayar utang aja nih si Ripal nih kita konon kok ya jadi Ridwan arep iya arep ora iku mah tetap secara hukum deweke orang bisa mempertahankan pribadi deweke kok tetap deweke kudu bayar neng jawal ngomong kan ke jawal karena hiwalah kok ngeligerakan utang wadomani lenempui utang wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu lan sami Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendi ke Abi Hurairah ing lapat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapat matlul ghani dulmun utawi ngendong-ngendone wong kang sugih dulmun iku nganiaya wa idza utbi'a ngendong-ngendone wong sugih kum salai mau kan ka wong de utang kurunan bisa bayar tapi di ndendo di enggak engko oh iku dolim arane ku wa idza utbi'a lantat kalane den tut burikaken wa idza utbi'a lantat kalane den ligri ya den ligri ahadukum sapa salah siji nasira kabe alam mil'in ing atas alam mali'in ing atas wong kang sugih paliat tabi mangka becik aduh mana nek ya aja mana seiki ke lima wa idza utbi'a a idza ukhila tatkalana den ligeri ahadun sapa wong suwiji ala miliin ing atase wong sugih ay ala goniin paliat tabi mangka becik nampa hasira nampa liger maksudnya mangka becik nampa liger ya si ahad mangka becik nampa haliger ya si ahad kayak mau ke petanega misalnya kayak siri duanek ya kudu terima senajan mau nore idin maning siri palek ya arep ikin nek ya arep ngeligerakan nek wah si jawal mau buruh dibayar ibu utang dewek makan makanan kok mutapakun alai ya hadis yang disebut iku mutapak alai dan kita megati jawal ya makanan kia bisa-bisa gulat sebatu rukunan kia kita mau seorang ngerti kita mau utang ini sirah ya pokoknya makan makanan kia ugutan lagi sengit nih si jawal kan makanan kok nyuruh utang merono orang bisa namun kita kayak makanan kia tapi cara hukum makan tetap baik oleh cara-cara makanan wan jabirin lan saking jabir atau makanan ki misalnya si jawale ngerungu misalnya wih si Repal diutang nih kita kesekian terusnya si Ridwan de utang nih si Repal sekian wis iki mah si Repal karena ganti ditagih ya ki kan konon ku ya kita harap langsung bae nagih nih siapa nih si Ridwan nih iku harap apa pada bae mau konon ga Ridwan si Rade utang nih si Repal aja bayarin deweke si Repal de utang nih kita langsung bae nih kita bayar ya mau konon ku harap apa tanpa seidinnya pihak pertama orang jadi masalah iku ga kan disebutnya kayak itu kayak ngeboikot makanan itu ya tapi kan tetap bener menurut agama maiku mah mau kan gak khawatir ya bareng masalah utang bokat kegawa laka doang kegawa mati itu doang bareng maring kesekatannya mah simatak ngererati bener-bener agama aku bener-bener masalah utang aku kudu diselesaikan
Wa an Jabirin radhiyallahu anhu lan saking Jabir radhiyallahu anhu qala ngandika ya Jabir. Ing lapat tubuh piya rajulun minna den wapati sapa wong lanang minna saking isun. Siji mangsa jadi ke Jabir batur isun ninggal wafat. Pagosalnahu mangka ngadusi isun hu ing si rajul. Wahannat nahu lan ngewange-wangeni isun hu ing si rajul. Biasakah diadusi dienggoni wangi-wangi wakapan nahu lan ngebungkus isun ing si rajul. Setelah itu dibungkus. Suma ataina kari-kari teka isun bihi kelawan si rajul Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sentase ngadusi ngewangini ngebungkus ko isun ngaturi Rasul. Maksudnya apa? Ko awekon apa? Njuk di salat. Di salat tiga bacaan nang sing mati ke pakul nama kang ucap isun jare Jabir tu soli salat tuan alai ngata si rojul pahoto taiko pahoto hutan maka ngegaris-garis ya Rasul hutan kelawan ngegaris-garis temenan barang anu jare Jabir tuan salat anak ki bocah ki ko uang ki batur kita ke kon ya barang di garis-garis sebabnya mendecekal-cekal dengan kanjeng Nabi. Cuma kala kari-kari ngucap ya Nabi jaran Nabi alaihi dainun ana ta iku tetep ing atas rajul utawi utang Jabir ki bocah ki matine ninggalakan utang ora atau dia utang ora masih kul nang ngucap isun ing labad dinaroni rong dinar ya ja Rasul dia utang rong dinar doangan. Pansaro pamangkal lunga ya Nabi lunga ben Nabi ngeloyong ko artine Nabi ora gelem nyalati kanjeng Nabi ko ning wong sing dhewe utang mah wong hitungane utang makan harus apa harus direngsen kan utang mah oh najan misal disalatin muntang manting ke misal atau salatin kena ruku aja misalnya itu tuh Bible bisa ikut mau hak ada bimanjingnya ko pataham malaha mang pataham malaha pataham malahuma Abu Qutadah mangka nanggung huma ingkarone dinaroni sapa Abu Qutadah ku barang ngedeleng kanjeng Nabi ngluyur lu nggak makanan ku barang nu jera Abu Qutadah wis kita bisa ngebayari utange ku makanan ku ya fa atainahu mangka nekani isun ing kanjeng Nabi disusul kanjeng Nabi semua nulunga ka faqala Abu Qutadah maka ngucap ya Abu Qutadah adinaroni alayya utawi dinar loro iku wajib ing atase isun tuan utang wis tak bayarin ing kita wa faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lapan haqqal gharim aduh apa iki ya mansubun alal masdari muakadun limadmun hakol gorim nanggung ngasira ing hake wong kang duwe utang nanggung sira ing hake wong kang duwe utang oh wabari'a lan lebar min huma saking karone dinaron ka al mayyitu sapa mayit. Jadi ngomong kita nama Abi Qutadah. Oh ya, utangnya ditanggung nih sira. Ku sentase nanggung ku sira ku apa sira nek engkone apa ku perhitungan karo si mayit masih kan makanan gue ya. Hari misalnya sira masih perhitungan karo si mayit padane apa si mayit masih dia utang ugari makanan mah ku kan makanan ku ya diperjelas nih kanjeng Nabi. Kala ngandika ya Abu Qutadah. Naam enggih wabari'a jadi kanjeng Nabi apa dilebarakan baik utangnya kan mokonku ya oh mau sirah sing bayar rong dinar ka terusnya dilebarakan nih sirah oh jadi semayi teror de utang kok oh. Jadi Abi Qutadah iya oh iya jawab iya tak lebarakan lamun ukuran Abu Qutadah waktu iku misalnya ngomong iya engkau semayi teh utang nih kita mau bakal disalahkan kanjeng Nabi masa iku ga oh iya pasalla alaihi mangka nyalati ya Nabi alaihi ngatasi mayit. Nah karena Abu Qutadah ngomongna na'am nggih ya Rasul. Ko ustak bebasakan segala-galane. Ko sing rong dinar ku wis pokoknya mal lunas kabeh igine ko. Kita deweken ora sangkutan karo kula. Ujar Abi Qutadah. Akhirnya apa disalati ning kanjeng Nabi.
Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa riwayatkan hadis sapa Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam An-Nasa'i wa shahahahu Ibnu Hibban wal Hakim lan wis nyahihaken hadis sapa Ibnu Hibban lan Hakim wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu lan sami Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah satuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku anna ya Rasul yu'ti yu'ta ta yu'ti yu'ta ya marga ya yukta iku dan tekakakan iya Rasul birrajulil mutawaffa alaihi dainu kelawan wong lanang kang dan wafati ya si rajul alaihi ahala iku tetep ngata si rajul adainu utawi utang payus alu mangka dan takoni apa lapad hal taroka lidainihi mingkodoin hal taroka anak teninggal iya si rojul lidaini kedua utang utang si rojul mengkodoin saking ngebayari dari kanjeng Nabi si rojul ki sing ninggal ki duwe utang ko terus gena ngebayari utangnya anala kebokat dia kedua tertinggal ko mas tataroka ko tertinggal tirkah ya mau iki harta tirkah fa'in hudisa mangkalamunden anyaraken anau apa setuna sirajul taroka iku ninggal di sirajul wapaan ing nohoni sholla alaihi mangkanyalat ya nabi alaihi ngata sirajul jadi pada waktu itu lamun pada waktu nabi tetakon ku pada waktu nabi tetakon ku lamun misale ana sing jawab misale laka aja laka tertinggale geran nyerutange or disalatin kanjeng nabi. Nah, karena waktu itu anak sing jawab iya aja anak tertinggal le dengan nyerut nange. Akhirnya apa? Disalatin nih kanjeng Nabi. Ko wa illa lan angin or lan angin taroka ko lama kang ucap ya Nabi. Salu salat asirakabe ala sohibikum ing atas sebatu resirakabe. Ko bareng karena anak sing jawab iya aja Rasul. Tertinggal le anak dengan nyerut nange anak. Ko akhirnya apa? Jadi kanjeng Nabi yes, yuk kita salati bareng bareng. Palama patahallahu alaihi al-futuh maka tatkala neng menangakan sapa Allah alaihi ing atasan Nabi al-futuha ing kemenangan kala maka ngucap ya Nabi ana awla bil mukminin utawi isun awla iku luwih welas bil mukminin nak lawan wong mukmin kabeh dudu mana luwih utama kuma ya luwih welas saking wala ana utawi isun awla iku luwih welas bil mukminin nak lawan wong mukmin kabeh min ang pusihim tenimbang saking awak yang mukminin paman tuh iya kan nabi mekonan ku ya hari saya diutang makan percuma engkau kita nyalat iki karena saking krunya nih kita ku bebas bebas akan utangnya ku mekonan ku maksudnya mah paman tuh piya wa alaihi dainun pa alaiya qadauhu mangka utai sapai ku dan wapati ya siman wa alaihi halaiku tetap ngatas siman dainun utawi utang pala yang mangkai ku wajib ing atas isun kodo uhu utawi ngebayarin utang mutapakun alai hadis ini sebut iku mutapak alai wapi riwayatin il Bukhari dan iku tetap dalam siji riwayat kuri Imam Bukhari utai lapat paman mata walam yatruk wapaan mangka utai sapa iku mati yasiman walam yatruk lan orang ninggal yasiman tegesan yang harta ting iki tirkah wapaan ing nohoni utang wa'an Amri bin Su'aibin dan saking Amr bin Su'aib an Abi saking bapaknya Amr an jadi saking kainnya Amr radiyallahu anhu kuala ngandi kaya jadi ngelapat kuala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ngucap sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la kapalata pi haddin orang anak nanggung iku mawjud pi haddin ing dalam fi haddin ing dalam had la kapalata orang-orang nanggung iku mawjud fi haddin ing dalam had had apa baikku watas salamana watas hadigo rawahul baihaqi us ngeratan hadis apa Imam Al-Baihaqi bi isnadin dhaifin kan isnad kang dhaif